bakal nampa Aji Jaya Kawijayan ya kang aran cepet iki samandiman minangka oleh sokayangan kang bakal denaturake marang sang bibis manis. Ayo sang Begawan aturno marang bibis manis ing kono kang bakal denaturake marang Loya Tamtomo mengko dados sandang panggone para prajurit sak mangsa-mangsa nampa ganjaran kang bakal teko. Ya prajurit iki pusaka kan menawa dadi siapkan piandelmu awat-awatan anggonmu padha sami nandang makanya wis kaya ngono aku tak bali ojak jering ngarep padha kene yo Botam pisang bibis mugi dados jimat kangge kawula. Ingkang bibis Mas Kusma ngabot anggone nyerahke amarga kuat apa ora anggone nandang godho sak jroning kono glagah wangi. Yo wis kuat ora tak tinggal ora Tamtomo aku bali menyang sak jroning kayangan kang didenderake Begawan Hanoman. Banjur padha teka kang aran Benawa panas bati lan sak panunggalane kang wis dadi isen-isene ayo sokonco ini ya nopongan bagus kan gawe panase oleh ora danae dhewe ayo padha den sikirno ayo padha den jaluk kang dadi agemane yo aja wis konco Satu kadejayan Warewondo ana sebatilan sak manunggalane bagus waneno ora mbok weneki kana tak pondo gulumu yo banjur padha bubar kepayu yo aku tak kira mundur menano gini prajurit kang bakal tak undangake rajaku yaiku kang aran
Wewe gombel kang. Sapa kang dadi ontra-ontra kok jadreng ana blakawang. Sing padha keplayu. Padha kaden. Ora nawaring sakjane ana blakawang. Yo. Tak ubengi sak jarane ana glagawang. Tak titi siji boko suci. Durung ketemu kang dadi. Keplayune para kawulaku sak jarane ana glagawang. Kesandung sikil opo iki? Yo. Dalah. Tumadak sikilku nyandung. Bareng tak sulus buling pawongan. Engko kang rupane bagus. Katon mencorong. Aurane kang gede banget. Apa ya iki kan dadi ontran-ontran ngono sakjane ana glagawang. Saiki padha keplayu keweden. Yo. Yen wis koyo ngono ya iki aku. Kang dadi tandinganmu. Yo. Yo. Oh. Yo, cah bagus. Sapa pawong aku ora peduli anake. Oh, lah, alah. Yo, oh. Yo, iki wis gawe geger. Oh, sak jare ngono blakawang. Yo, tandingan aku. Oh, lah, alah. Yo. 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 Kowe ora gelem minggir saka kene. Saka glagawang. Bakal tak tuntaski. Tekan oyot. Yo. Tekan cucuk. Yo. Oh. Yo. Dadah. Yo. Kaya ngono wae kadek dayanmu prajurit. Yo. Tokno kabeh kabisane. Kene tak adepi. Ya iki kang aran popok wewe. Tak seblakake gunung Jugruk. Seblakake segara asam. Yo. Kaya apa kabudayanmu? Dalah. Oh. Ora apa-apa. Kaya ngono wae kadek dayanmu yo. Iki kang dadi tamengku kang aran popok wewe. Lah dalah sebelahke gunung Jugruk segara asat. Paribasane yo ana mung kowe. Lakon tak uncalake segara anak kono yo.